Ora cedak kowe ora. Ya sudah, ini waktunya anak muda tampil, anak tua diam dulu. Oke deh. Ya. Lah niki bawa to. Iya cek bawa. Nah, cek bawa. Ayo. Sepuh karo sepuh kalau kan. Kayak sepuh karo sepuh. Wis kowe roman caloro, aku tak kerokan. Ya. Ekspresif. Wong kaya ngene iki tangan tekel iki tangan tengen nyekel mic, tangan tengen nyekel mic, tangan kiwa nyekel